mundur undang wadya kuswa pangundangi sangya para antariksa tambur slompret gong bendhe dari lan poksor tong tong krit tetek leralu ning cala nidi wotoke mengkono bidhaling para prajurit yen Cinandra kaya sing arep papapan sigra mangsah lumampah anut wirama
啊！Langeneng kalangnya naklar banda muncar
driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang nyoto gawat kliwat wingit kepati bebasan satu moro satu mati jano moro jano mati bali mung kariaran au tinggi ngeriku dangkaning para jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati gandharwa miwang berkasaan sedaya sami mambek srei drengki dahwen panasten pati open tuwin jal metakil demen mulat maksulayan sirik marang karahayun yen wis ngancik surup surya jroning wana ketingal singup sesawangan hamung remeng hanger gemeng Sulagung panting jenggelek jinajaran Manduragung kinemul godhong hanggameng mung ketingal cemeng umrusak kaliyan kaboncang kumandang kang swara garaja kan maweh daya geter jroning wana waneh-waneh swara peksi kang sobeng wanciratri nenggih kolik tuhu lan koko beluk bilulungan solai loro mangsan enggak tebian kapiarsa panggemrong ing singa barong sarta tambang ing Srenggala binarung kala-kalana swara tek saka ngakak datan dangu sinusul panjriting waraha labet tinubruk ing Sardula ing tata gelar wujud wana wasa ananging sejatine tuhu puniku kedatoning dewa panggoda pangrencana ingkang awisik sang Bathari Durga inggih Pandya Bathari Permoni nuju hari malam sukra cemengan wancine wis madya ratri hiwang Permoni kepareng lenggah mungguing sela kumawasa asemek roning raja mala kayap ora disetan janggitan wedhon jerangkong waru dayong miwang wewe hidrah lenggahira sang Bathari sinongsengan sutra jingga cinawi kencana cinawisan ganten dalah pakecowan datan ngantun padupan geng kumendeng angubar miwang ratus kang mangambar dereng dangu sang Bathari Durga lenggah kedadak swaning narendra saking pamanggantungan inggih Prabu Kudayatma lakuning lekas kita linuding kidung kadang hamomong mun manah rahayu Haywana kang tanah golong kumolong manatu para
manira mangapus puspita wangsalan semon Wangkala Ludra kula nus padhake iki Prabu Godhoyit menging suwen ana ing kayuwangan dandang mangure mengko tangger Godhoyit mo padha kanthi rarja suwen kita ning ngarsa ulun kula Godhoyit mo lho inggih Pandya Betari lulus raharja suwen kula niskala mboten langkung pangabekti kula nggih kunjuk wonten sahandhap padha paduka Sang Betari. Iya yang nggih Godha Kumara Lontama pangabektimu Godhoyitma. Ana nek arani janur gunung diri kita marak ing ngarsa ulun. Ana wigati apa kula tumuli matur ya nggih Godhoyitma. Lho nggih Pandya Betari. Sowan kula ngarsa paduka kejawi kula ngaturaken sungkem. Ingkang sakelangkung wigatos meninggih kula badhe nyuwun tulung wong ngarsa paduka Sang Betari. Nyuwun tulung bapak menapa nggih? Duh Betari. Ora ngisen menapa menawi kula ngaturaken isin ing manah kula. Ora susah dadak nganggo isin ya nggih. Ngayuwangan kene iki tembung isin kuwi ora ana. Sing ana mung tembung aku butuh kae kudu kelakon mengkono nggih Godhoyitma. Lah dalah. Iya. Menika naminipun sami kalian adeg-adeg kula Sang Betari. Mula aja dadak nganggo tida-tida rasamu mara gage matura ya nggih Godhoyitma. Ngaten Sang Betari. Wiwit kula taksih gesang wonten ing negari Ngalengka. Ngantos bondo kula tapes madya bala kula telas. Namung labes sami sabiyantu dhateng kula murih kasembadan anggen kula garwa Bathari Widawati. Namung kanyatan nadyan sampun nelasaken Bandaraja tuwin nyawa ewa semanten kula babar pisan dereng saged lenggah jejer ngandheng dhateng Bathari Widawati. Sang Betari nadyan kula sampun abadan sukma nanging gegayuhan kula tetep boten luntur. Inggih menika kedah saged nggarwapun Widawati kala wau. Sampun marambah makaping anggen kula mbudidaya tuwin daya upaya. Namung nyatanipun tansah gagal wigar tanpa karya sabab menapa? Inggih labetipun alang-alangi kalian munyuk pethak pun nanoman ingkang nggo sapriki dereng mudhar. Ingkang menika Duh Betari mbok inggih wonten parang paduka Sang Betari paring iguh pratikel utawi cara kados pundi supados kula kasembadan garwapun Widawati ingkang samangke sampun manitis dumateng putri Mandura ingkang nami pun Sembadra Sang Betari. Kula pitados dumateng iguh pratikel paduka tartamtu mboten badhe mindha damel mesti kelampan sedya kula Sang Betari. Nuwun kula. Banget ing panarima ulun dene semono kang dadi kapitayanmu marang jeneng ulun. Iya to nggih Godhoyitma. Wong nyatane jeneng kita karo ulun iki padha-padha ling reridu marang titah. Kang mangkono ulun bakal kabotan maringi marga lan sabiyantu murih kasembatan kang dadi sedya kita Godhoyitma. Lah dalah. Iya lajeng ngene ya nggih tiwas kebeneran wektu iki bakal ana sapatemon pangarsaning para kawula kang mapani ning Karang Kadempa. Mula kula Godhoyitma kita manunggal wae marang salah sawijining pangarsa mau. Raganing pangarsa kang wis tok nggo wadah mau tumuli nggonen piranti mateni marang ngalang-alangi karepmu yaiku sing Anoman.
Malah ora mung Anoman wae ya ngger kang sira pateni. Kepara Janaka uga sirnekna pisan. Kanthi Janaka mati Sembadra kelakon dadi garwa kita. Kalenggan lananging jagat kang sumandang marang Janaka uga bisa ulun jabel. Ulun paringke marang putra ulun Dewa Sraninggar Godha Kumara. Kadangmu padha ranten becik besok amandremo baris kang prayitna ya saranta wong Dwarawati tinumbas paniku pengawak Pandhawa Lora burung dadi mungsuh. Waduh Sang Betari sanget ngaturaken gunging panuwun kula dene paduka sampun pareng paring margi dhateng kula ingkang sekeca sanget. Inggih kanthi kula manunggih dhateng salah satunggaling pangarsa menika mangke tertamtu. Mboten badhe konangan kalian buat dia selek pun Anoman. Kepara kula saged mejahi piyambakipun. Gandeng sampun trawaca dawuh paduka Pandhi Betari kepareng kula nyuwun pamit pumunten nindakaken dawuh paduka. Namung mawantu-wantu kula nyuwun tambahing pangestu mugi lebet karya lampah kula Sang Betari. Iya Ngger Godayitma ulun manggal puji Santi Durga Sembada Kala Wibawa. Jaya nggon kita ngrusak bangsa Budayitma. Semangka hanggro surut sumbar Jaramaya wonten dawuh buke Siraja Keri Ngger sabiyantu marang Prabu Godayitma Jaramaya nek nengisake dawuh kepareng kula nyuwun pamit buke sing ati-ati ya Ngger. Ayo pada bocah putah
tertancut kumregut nyembat watang ngarap basa mungsu sanggep jojo kantaran bau sayekti dengolino prateng lampus sirna madyaning palugon waduh kandhek barisaning wadya saking dandang mangure papat wong cendhek cilik bringose kandel waduh parah ngaku sapa jenengmu Sentana Durawati Satria Lisan Pura Setyaki aranku bali takon sapa jenengmu ya muri saking dandang mangure Prawira Sandi aranku Prawira Sandi ya Sungir bakal tak gawe liwat yen sing liwat siji mung gawe wong 5 tak lilani ning gandeng sing liwat kuwi luwih saka 100 tur miranti gegaman luwih becik bali ya wae waduh keparat menungso jaluk ora dawa umure mbalek laku ku sawat ya bolo panjenengan para jata wah seret nyawamu durung tau krungu kondhange Prawira Sandi tau tate bedahku tomboyong wong banggamu sepira mat wah tebuak dadamu melesat igam celaka dosa barat Awas. Ayo, maju ini barat. Ungalno dadamu. Yo, wah. Hot. Hot, biar kowe ya. Hot. Wah. Jaluk ae biar gue mati gue Sabihat. Ayo. Hot. Yan. Loak. Lo. Menung 100. Hot. Lo.
Yo hut. Oh. Ya. Metu saka bumi parat. Ayo. Nganggo sisik soe. Antarja, Antarja. Ya. Kumandang garbo. Ayo, ayo. Hot. Oh. Pasti kowe. Oh. Pasti. Oh. Hot. Loh, weh. Diam lo. Loh, ah. Lunyu. Ayo betul. Has. Lo. Ayo. Ah. Oh. Kuat ya. Oh. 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 Wah. Melonyok raimu parat. Wah. Wah. Wah.
Mundur gulungan genderamu prokolo kamanmu aja semret narak pikolo durgangsa mir ayo ndi mungsuh sing sak babak karo ayo wah ana satria gedhe dhuwur sapa em Warakudara iya mung kare aku karo kowe maju ya hati-hati wah Warakudara maju ya kala durgangsa ayo Wah, aroyong, ato, wah, oh, ay, oh, ya.
Wang-wanging driya mangun gong kandhuan rimang lir-lena tanpa ganing. Wah, iya jagat Dewa Bathara. Kakang Semar. Cethayan wis ngerke blatmu kowe. Milih wakiling prajurit kok Anoman kuwi kepiye? Apa Ngamarta ki wis kentekan wong? Werkudara, Janakana bocah nom-noman sing setya akeh. Lah kok nudewe kok Anoman sing munyuk putih. Aja-aja mengko gek pancen dijarah dene Kakang Semar dheweke arep ngremehke para satriya Ngamarta. Iki yen ora tak bubarke parpataning, wah, saya ndodro iki Kakang Semar. Teng Semar pamoring sukma sinupaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Watu kowe mangkono. Raska gel kang sumandang Prabu Baladewa mahanani patrape kaya wong ngengkodeng. Mangkono sang badan alus Prabu Godayitma kang wis nyedhaki ungganing Ratu Mandura. Depiwuning Prabu Baladewa kegelan penggalih sigra mbarung sinang riwuk kempul. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Prabu Baladewa, aku ngerti yen kowe iki lagi kegelan karo Semar. Tiwas kebeneran ragamu bakal tak silih. Aku bakal mbubarake parpatane Semar. Ngiras pantes bakal mateni Anoman Dri. Wah. Loh. Semar, bubarke parpatanmu Semar. Ya, biar. Wa Prabu Mandura, Antarsa, wonten dawayo. Melu aku mbubarke parpatane Semar. Kula mboten wani. Piye? Kula mboten wani. Wah! Kowe iki anak Werkudara lho. Kowe anak Werkudara. Kok jenenge iki piye? Ayo, gelem? Mboten. Gelem? Mboten. Wah, menungso diajar bocah iki. Wah, ora manut karo wong tuwa. Menungso. Wah, mati kowe. Iki ngopo? Ora dosa ora luput kok malah diajari karepe kepiye iki Wa Prabu iki? Manggon ning kene. Apa Nusul? Metu, golek nggon dhewe kana. Mar ngejak maine kok ning awake wong. Metu. Lho. Semar, bubarke parpatanmu Semar. Ya, biar. Wah, Katukaca, Kakang Mas Antarjaya. Ayo melu aku mbubarke parpatane Semar. Kula mboten wani. Wah, adi ora bekti karo Kakang wah diajar wae menungso iki. Ayo. Wah, Werkudara iki. Hus.
ra ngejeni karo wong tuwa. Ayo Pak, mbubarke parapatane Semar. Ora sudi. Gelem pomo? Ora sudi wah antem pupumu. Wah. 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 Wah, wong edan. Wah. Wah. Yai Werkudara mlayu-mlayu ana apa? Kresna kakangku piye? Kakang Baladewa karo Antarja ngamuk. Sapa-sapa bakal dikanthi mbubarake parepatane Kakang Semar. Yen nganti ora manut dheweke malah diajar. Nyai Werkudara, bi. Aja diladeni. Kang Raka Mandura kan lagi lali. Luwih becik Siadi kelawan jeneng isun ndhisiki laku budal marang Karang Kadempel. Ayo tak dereki Kresna kakangku. Antarja, kula wonten dawuh. Kresna Werkudara ndhisiki laku jemujug ning Karang Kadempel. Lajeng kersanipun Wa Mandura kados pundi? Aja mung mandhek ana kene. Sing baku aku karo kowe mbubarake parepatane Semar. Monggo kula dherekaken Para Prabu.